Wes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Video. Video itu sampai dia timpak nih. Ini. Halo. Kapan mau cek? Eh. Eh, anak ganteng polisi ganteng. Halo, Pak. Halo. Halo. Eh, Pak polisi. Bandulan loh. Bandulan. YouTube iki. YouTube iki. Iya, pangkling aku. Pangkling aku. Biasanya speech. Om A, mana itu gua komentar e, Om A. Sampe iki hidup ora kok seakan-akan. Barang alhamdulillah wis suwi ra cethuk lulu. Innalillahi. Saiki dadi lili. Aku di sini. Stere iki, stere. Aku pengen lemu. Iku ra lemu iki Bakul ese laris sih, bakul ese iki. Lah iki bakul ese kuwi. Lah. Iki bakul ese. Bakul es iki. Bakul.
Kok malah awet nom to sih? Sih? Kok malah awet nom? Mosok to. Monggo langsung. Monggo Om. Tantu lho Bu Jaga. Tantu Pak Haji. Tantu ning kata, monggo. Nggih. Sebutun ke mah akeh ya. Sebutun ke mah akeh. Piye? Pas itu pi, caca pengen tu saja, caca pengen tu, kita caca sematan pengen tu. Bulu lu mengurung itu ADW, kapus kita alasan, boleh siapa? Bos warung bos 99 ya. Warung 99. Tak kira lek rono lho Pak Mahre ini malah. Kapan rono iki? Neng warung 99 kapan iki? Warung 9. Bu Mira boh ya? Bu Mira boh. Oh. Wis diwarek kabeh ya. Oh iya wis. Gak kurang nggih. Nek kurang sik-sik lagi, sik-sik akeh. Lek aku kok mau ora mbok shopping lele, mau sayur. Kok bare ra tak bareng. Wis sampe lah aku sampe. Ya Allah, masuk weter dhewe. Ora suruh karo dhewe. Lek tak kon mlaku deh. Kontake lek digowo Omar. Zaman biyen ya. Diwoglek ngene. Iya, wis tante sik menangi ya. Menangi lah iki. Inilah Pak Ketua kita, Pak Haji Muhammad Tontowi Yahya. Astagfirullahaladzim. Jaga lagi. Jaga. Gendul lo. Panas yo. Halo. Kan durung masih nyata saiki. Astra juga. Jadi guru sengat. Malah sangat sengat. Saiki jadi BNN lo anu. Oh. Malah jadi kanca guru lo ya. Tapi yang mana? Oh. Tapi Pak Guru saya jadi kanca. Bu guru. Ini kok foto apa kan? Aku jenglas rane jenglas ini. Ini nyedek, nyedek. Mulai Bu sing jarang petuk Bu Luluk Wahyuni iki lho. Bu Luluk Indra Wahyuni. Bu Luluk Indra Wahyuni ya. Komplitnya Indra Wahyuni. Indah. Luluk Indra Wahyuni. Oh Luluk Indra Wahyuni ya.
Lah iki Bu Eni sapa iki? Eni Wahyu Budiati. Eni Wahyu Budiati. Lah sing iki apal aku kuwi, sing ping yo apal kuwi. Nggih. Oke. Ah, awake pas tak jan ngene muridmu kulone. Kulone polsek. Lah iki Bu. Bu guru iki. Nah. Polsek baru iki to murid. Iki putri Nani iki. Koncoku to. Yo Bu kan. Ling-ling yo. Komplitnya sama Ling sama jenis ya? Ang Ling sih ya? Ini kan cokro kuih ya? Kok pula sana tangan? Oh, Valentina. Eh, Valentina lagi betul. Valentino lah, nah. Valentino.